jawab. Ayo. Sekan. Anak fokus kali. Boto suro sing bakal ngenteki wong-wong Mataram. Kowe aja ngame-ame wong Mataram. Ning kowe tandingake mungsuhmu Sapa kowe? lek nomripatmu jerenge digobok. Sapa tamatno aku? Arya Bendung. Kere kowe Arya Bendung tak jak mukti jak mulya agem dadi gelandangan rupamu kaya ngono. Arya Bendung, Arya Bendung. Cukup. Jotos. Kowe aja dreweran lambemu. Kowe ndranyak karo durmu tuwa kowe. Arya Bendung. Ora sudi. Arya Bendung ora sudi ngakoni duwe kadang sepo kaya diapurmu Jotos. Kowe senajan adipati ning lething jagat. Ora pantes dadi tinulah dening kawula ing Blambangan. Sak karepmu nggonmu duwe uniku adep-adepan karo sapa? Karo Jata Sula sing wong Digdaya Sekti Mandraguna ora ana tanding ing jagat iki. Apa ya tega aku mateni Jaka Bendung? Aja maju le, mundur kowe. Jata Sula. Apa? Kejaba aku ora narimakake Kang Mas Siung Laut. Lan kowe wani ngrebut bojoku ya Sriang. Ning aku dadi serayane Kanjeng Sultan Agung Hanyakasa. Aku kang bakal mungkasi nyawamu. Sejarah uripmu bakal rampung 13 wektu dina iki. Gedhe tekadmu le. Iki Jata Sura sing ngampuhi magila-gila. Apa ora eling kowe karo Jata Sura le? Aku ngucap ngono mergo aku ngerti pengapesan. Ngerti pengapes aku apa? Pengapesane Jata Sura pusaka Kiai Rajek Wesi. Rajek Wesi. Yo. Senajan terus nyekel pusaka Rajek Wesi. Coba tamano. Ora bakal tak tamengi gigi tak tamengi Jaja. Sambata ing akasa bapa ibu perti. Wektu dina iki kang bakal mungkasi nyawamu. Coba rasaku kan gunem. Kowe Arya Bendung, Jata Sura, asalmu saka lemah, bali nang lemah. Mati dening aku Jata Sura. Wes. Kang Mas Jata Sura kenging menapa panjenengan peset Kang Mas. Jata Sura setu mekaning Pak. Jata Sura wis pandhe nyawa, aku sing merjaya. Kang Mas. Putrane. Teno inten wonten pundi Kang? Cukup. Kowe ora pantes. Kowe ora perlu duweni pitakon putramu nang. Sing mesine takon awakmu dhewe takon tumindak. Nanging teno inten menika putra kula Kang Mas. Ora bisa. Kowe sawijining wanita sing wis reget lelething jagat, wanita sing lelemeran ya Sriun. Kowe ora pantes dadi garwane Tumenggung Arya Bendung. Uga ora pantes tinulah dening kawula ing Blambangan. Wong kaya kowe pantes kudu tumekaring pati. Sriani. Silaku. Tumekaring pati. Aduh. Waduh. Srian. Mati Srian. Aduh. Aku rumangsa luput mergo aku mungkasi nyawa Srian. Sing wenang. Ukut jagatmu mesti akeh. Oh. Bentuk. Wong kaya aku ora pantes nendhong jagat. Ning ngono aku kok kudu mati. Mati bentuk.
Bapak tumeka pati Retno. Jodoh Kanthi putra. lakon uripku iki. Kula aturi emu. Dengan Opo kula aturi emu. wit biyen nganti saiki Gusti paring pepadang. Bapak, aku karo sapa, Pak? Aku sampeyan duweni wong tuwa. Wiwit cilik bapak yo pendong kamu perkara marang aku. Retno inten eling Retno inten. Bapak, Bapak ayo ora padha gunane. diri. Aku urip ing alam donya dan sesandingan bapak yo pendong kataku. Bapak. Retno inten eling. Bapak kan seni. Mulai yen monggo. Menika kok hayo bendung. Kemungkinipun senok. Ditontoki kabeh lelakon iku kersane. Gusti kanggo kita. Monggo Kanjeng Sultan. Kanjeng Ratu. Bapak Tumenggung tafsir anom. Lho nggih, wonten dawuh Kang. Iki dadi lelakon apa kaya ngene iki? Nggih, Tumenggung tafsir anom. pareng munjuk. Menika lepat kula Kang. Mergi kula ndherekaken Raden Arya Bendung mengsah dhateng Dipati Jatasura. Yektosipun Dipati Jatasura menika wau kawon lan Arya Bendung menika saged nyedani. Namung karana pawestri menika rumiyin garwanipun Arya Bendung lajeng menika taken dhateng putranipun namung Arya Bendung menika wah duka yah sinipi enggo nyedani garwanipun menika lan Arya Bendung menika getun geduwung lajeng suduk selira mekaten Kanjeng. Harya Bendung suduk salira merga nyedani garwane nalika semana. Nggih. Iya tafsir anom. Lan menika ngaten Kanjeng Sinuhun. Yektosipun menika Rara Inten putranipun Jeng Pangeran Arya Bendung Joko Digdaya lan ingkang pawestri menika putranipun Jeng Pangeran Arya Bendung menika sampun sami tresnanipun lan ugi ndadosna kawuningan jen sampeyan dalem menika supi bilih Joko Digdaya menika janipun sanes anak kula Kang. Joko Digdaya dudu putrane Tumenggung tafsir anom. Inggih leres. Menapa Banjur putrane sapa? menapa sampeyan dalem boten kemutan. Pilih sampeyan dalem badhe ngayunaken wonten ing madyaning pagat. Titip dhateng Ponang Jabang bayi kaliyan kula. Ah inggih menika Ponang Jabang bayi ingkang sampeyan dalem titipaken dhateng kula Kang. Dadi iki anakku dhewe to. Lho nggih leres Kang. Yo, ya putraku. Nyuwun pangapunten, Rom. Sungkeman pangabekti kula kunjuk, Rom. Yo, tak tampa, Nggih. Sungkemmu marang wong tuwa ya, Nggih. Mula tafsir anom Lho nggih Kang. Joko Digdaya bakal tak sengkake ngaluhur dadi adipati ana ing Blambangan kanthi jejuluk kabeh kang padha
sowan. Joko Digdaya bakal tak sengkake ngaluhur dadi adipati ana ing Blambangan. Jejuluk Adipati Pirodigya. Ayo foto bareng-bareng. Salam budaya. Pengen iki bae to, Bu. Awas ta. Terus dar kemen mahasik ayo metu. Ayo metu. Ya ampun. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Marina Entertainment. Oke. Oke. Matur suwun. Wis kemanting.